takut saya. Hae. Ayo. Hae urung hae kok ya. Nggih. Hae. Sik. Oh, sik Jim. Ya ora apa-apa. Oh di video sik. Ya Allah lah kok luntur to. Iki mau bar kesandung kok piye? Kok saiki melorot? Lah abu-abu. Ayo Mbak Pepi. Bareng sampun. Dalam? Oh nggih. Apa wis ganti? Bareng sampun. Oh lah, nggih nggih nggih. Tresnane
Diraske kerantengi wedokan Dik Topan. Yo, prima suara campur sari. Spesial kanggo Mas Pandu.
Mbah Jadul. Kaya ngene kok jar aku preikel. Untuk ngajari piye? Aku mau tamasya ngeliling-liling kota sambil melihat-lihat
keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda, becak. Masa gugup bogel? Ora gugup. Lihat kebunku. Bosen ganti. Ganti lagune. Seris kangene ati edan iki. Tambahi lono no. Weh kangene ati. Belot-belot ke sik. Tak tang tak tak tang tak tang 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 tang. Terima kasih Ibu. Hati-hati di jalan nggih, Pak. Bu Sri sembah nuwun. Kantel kene kula Bu. Yo. Monggo ingkang remen kangenipun ati. Pak Jawir monggo Pak Jawir. Suwindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku wong ayu bebojanku ati susah wong kangen rasa kangen rapi samari amung sira kang bisa nambani Siji-siji sik. Mboten penak lho Pak Lah, lek nggih. niki ya Allah. niki wau kula nembe king Bogor Mas Bogel Nggih. lanjut rene sayup-sayup kita sayah nggih kados Lah nggih nggih. Piyayi lek kados Pak Aris menika nggih jos gandos ya Om Bogel. Serawunge to. Nggih. Wah, pokoke nyuwun dipundi donganipun mawon. iki Pak Jamari nembe gerah Oh nggih. Sehat Mboten selalu saged rawuh, nggih. Bapakku, Pak Jamari Nggih, yang jauh di sana. sehat Pak Jamari Nggih, amin. Omjun Ojo Prima suara kunjuk sedaya para
lali janjine. Gentosan. Mbak Pepi Mbak lali. ya. Pepi maju. Nek Mbak Ragil Gentenan. kita wis dijob. Nggih. Nah, nggih. Eh, Lah, gitu ya. Oh, kae toh. Ah, ya. Sudah. Nah. Aja semalang. Dipun bablasaken lali janjine Mas Bukan. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak nang Lara diundang kok ya ora Lah teko. kowe nang endi to, Beb? Lah wong mboten Apa diundang kok. salah Sherlock-e apa piye to? Lah nggih to. Lah nggih. Mbok ya dijak. Kok ditilap. Nek dijak jare alasane ana sing gondeli ngono lho. Sinten lho? Kuwi sing Pandung. Pandung wis mulih. Pandung wis mulih. janjane kowe nang gelagatmu sajaku priyani atiku sujono kowe kancan karo liya-liya Prima suara.
Wis cukup loro ae, Pep. Dereng ah. Wau Rizka kathah, Pak. Loro ae. Wis ngantuk iki. Pun ngantuk. Nggih. Kopi riyen. Dikopen isih ya. Jan-jane kowe ning ati. Gelandanmu sajak Nggih, Mas Boga. Matur nuwun. Sing Pak penting Ari. urun-urun ngoten sanipun gayeng. Lah, ya pimpinan arep nyanyi barang iki. Monggo, Mas Marno. Nek disambut kali terus. Bapak RW, Bapak Sukuman. Masih bersama Primas Suara. Pimpinannya sapa, Nduk? Pak Esandi. Mas Sambo. YouTuber sejati ada Mbak Lucy. Bukan Mbak Lucy. Monggo Mas Marno. Ayo masukane Mas. Nalikane aku ninggalke aku
Matur sembah nuwun Popo. Prima suara bergoyang asik. Ampun ngoten kula tenan kok Bu, esek kula niku MC 16 tahun ibu nate nampani ngeten iki lho. Terima kasih. Sumpah gini Bu kula niku. Kula dongak-dongane Pak Haji dina panjang umur. Amin. Gitu. Sehat selalu, banyak rezekinya, dimudahkan dalam segala urusannya. Om, salam kagem Bude teng griya. Mugi enggal sehat. Amin. Nggih. Iso joget meneh nyawer meneh. Heeh. Ku tanggal 18 ketemu neh kok. Iya. Dino Senin. Iya bener. Slow. Seragen bergoyang.
sampun cekap niki pun cekap. Niki aja kaya ngono kuwi. Aku sing isin. Aku nakoki Pak Haji kok, sampean sing. Niki ngerti apa ora jagong nganti ping 3 kari dhewe kene iki. Pun boten sah, boten sah. Ampun ngoten niku. Masyaallah. Anu genepi mboten, Pak Dik. Dek, iki. Apa? Aji, syutinge mrono lho, Ji. Malah nyuting kene caki. Pun boten sah nyawer melih. Aja ngono, Dik. Pak Haji. Tambahi to. Tambahi mboten. Aji, nyutinge Pak Tentarake lho. Wah, bocah iki jan ra. Bablaske lara brata ya, Dik. Nggih. Nah, sekalian dibingkis. Siap-siap lho, Om. Giliran jenengan ya Allah. Brengose, Mas. Masya Allah. Kok iya kaya Kowe nek bingung perkara brengos, rambute, Mas. Nganggo sliwir. Hayang. Aja digondeli mawon. Jane sing gondeli sinten to ya Allah. Jenengan nyanyi napa pripun? Ya Allah, Mas. Marahe. Ya. Niki garwane niki. Niki putrine niki. Tak kira ki mau yo buke dhewe, bapake dhewe. Tibake dadi siji. Wah, jan. Ya sing salah aku kok. Genepi mboten menika. Lah iya, mosok anu, lah kamu tak kira buke dhewe, masih dhewe kok. Lah kok ora ya ngono hitungane? Lah kudune yo ngono. Nah nang endi-endi yo ngono kuwi iki? Iya. Kok kene ora ya? Lah kalah brengose nek nu. Hah? Oh alah. Trisum berarti. Piye nek ngono? Wis gak sida ngeser brengose nek nu aku wegah aku gak sida. Salah apa piye? Imak cucu wadai kono. Becek bacot ini bangun. Boten sah. Ampun ngoten niku. Bolak-balik arek rogoh dompet ae iki. Boten sah ngoten niku.
Lah nggih. Mas, Aku tak golek mangsa liyane. aku golek mangsa kene. Rizka, Apa? iki pada sampeyan wis arep kene. Aku etok-etok iki ra pengalaman iki. Kono sik apa kene sik? Aja sampean sik. Pak Di meleh to. Pak Di aja genepi. Oh sinarengan Mbak Kris. Oh ya Allah Mas. Ya Allah. Iki awake dhewe lek ngemis kok ya nemen to. Ya Allah. Jika tak tepok kene manuke lho malah. Tes halo. Sone apik. Piye Om Bogel? Iki ku mati neh iki rupo joli niku kok. Piye Om Bogel? Terus ke sik, Dik. Haji Saman kuwi to, Dik. Wes digenepi Mbak Kris lho delokno. Aku ki tok-etok. Piye? Aja nyawer neh ngono kuwi. Oh ngono. Aku mung etok-etok. Aja banter-banter. Oh, aku etok-etok. Mbok menawa Pak De samanku anu Aja- krasa ya to. Aja tegel-tegel karo ponakan, Pak Mbok Haji. menawa krasa ya to. Arep bayar semesteran iki. Aduh, Dik, aku sing luput. Aja. Bang kadang kembang ngade. Budhe lagune napa? Elae lupak. Ape dadi gawe. Pertama GWL, Loras Moro terus Jakarta terus. Ayo Masih. Ayo joget dulu kita sayang. Wong ayu sing tresnani nomere kawaki wong kaimpi-impi aku ora bisa lali wong sliramu wong jane ati tak gendong kemana-mana tenane wong ayu Kenang-kenangan dicairkan sayang. sliramu sing tresno yawane kang dodo aku wis kepacut tresno Ayo Bunda. ati ngomong gawe loro Bunda-bundaku semangatnya luar biasa Bisa loh. HN. Sragen kok ya Ragen kok ya. Oh, langsung lekas ya. Ayo Dek Ragel. Baju sampean Ning apa sliramu tiga tinggal lagu kaya tanpa tiga
Kok nesuan men to? Enggak boleh nesu-nesu kono cedak. Heeh, tenang sing tenang ngono kuwi ya nesu-nesu, ya Allah. Hah? Ning apa sliramu teka? Bablas ke loro semono deki spesial Waduh Bandung. Udah joget lagi ayo. Gelerek Pati Panut loro asmoro. Sepisan ketemu aneh kono kae gawang-gawang aneh bilake Mas Ujo Bariska Pak Ujo Pak Kumari Ugo Gusti tansah amang reno dadi serono Kloter berikutnya. Mas Pujo ki lho, ngarep-ngarep Riskandi ngono. Arep Pak Kumari wi. Heeh. Bapak ikut. Ikut. Aku Maruhin mana maruhin. Spesial Pak Panut.
sik tuan rumah ki ben tambah gayeng, dulur-dulure sing pakai baju ijo apa biru ngono kae. Biru emerald. Heeh, panitia joget dulu semua. Ibunya Bu Sri Lestari Putih. Ibu. Bablaske ninggal katresnan, drivere Harta Sanjaya Sragen Gemolong. Oke. Ayo semuanya sini, Pak Ruben mana, Pak Basuki mana? Minta untuk berjoget monggo. Ayo berjoget semua. Sing di rumah ben seneng gitu. Bar niki mengke panitia, ibu-ibu panitia nanti ya, setelah ini ibu ya. Iya, nanti setelah ini yang mau nyanyi ben joget semua. dipersilakan. Monggo Bu, pasangan biru-birunya tadi jojonya mana? Pak Basuki, biru-biru. Pak Ruben, Pak RT Sriono. Mana ayo? Bablas ninggal katresnan. Nonano no. Yo. Nonano no. Nonano.